aku kok tak delok nih gedrukmu. Gedruk piye ora iso gedruk kaya Pak De. Spesial buat keluarga besar Bapak Mugiono dan juga Ibu. Ada juga Mbak Dita dan juga Mas Andi. Terima Selamat kasih. Bu. Anaknya ditinggal ya? Daplang-daplang ini. Daplang-daplang. Hah, klarinet piye? Oh. Lah oh. Mau duitnya mau main nek ndi, Mas? Heeh. Sabda Pandita Ratu. Oke. Kebeneran aku di SMS karo Pak Giono. Nggih. Suarane kados gandos. Di ndak yo. Iki delokno iki lho.
warga masyarakat bendo seneng karo bocah-bocah sing daplang-daplang. Contone kaya Kang Dani. Oh iya. Engko pengen mulih di keri dhewe. Oh ngono. Oh, kon mulih keri dhewe maksudnya ngono. Hah? Omah ado. Omah ado ya Pak ya. Iki Kang Dani kon mulih keri dhewe tak takoni arep dikai hadiah-hadiah apa kon oleh-oleh kursi gitu. Iya. Hah? Korban apa? Korban perasaan. Apa? Oh. Loh, nek nyawer ki yo ora diitungi yo, Mas. Tak kandhani Kang Dani. Kang Dani tak kandhani. Oh, kurang yo encen kurang Mas, kandani. Kurang akeh jenengan. Seumpamane wis ikhlas disodakohke aja digrundeli. Lho, dongane cah-cah iki. Mugi-mugi rezekine diparingi lancar, amin. Ngoten. Lah gepuk watu yo diparingi laris. Oke, paringi laris. Lah ngusung kayu yo iya, nek yo. Nah. Oh, di panggung tok ora ana penyanyi, ora ana musisi, ora ana sound system. Ora anggap dangdut tapi di panggung. Di panggung tok. Luar biasa. Sampai nang joget-joget dhewe. Oh, senenge. Iya, Mas Dani. Tenang aja, saweran ada sebagian dari sedekah, ya. Iya, amin. Lho, tenang. Ya kurang, loh. Mas. Ampun akeh-akeh. Sing abang durung apa? Eka, terus kaya, terus kaya, terus kaya. Sabto Pandito Rata.